goleki Gunung Sewu Patembayatan liwati kutha nyebrang kali tunggu ketemu Duh Gusti oh kae katon gabak-gabak kaya Gunung Sewu tak panganane ngono golek kayu sapa Mbak Yu? Wah, aku gak Mbak Yu panas gak ireng, gak ireng kok. Aku lho sanggo lulur. Mbak Yu wae. Ya wis nak sok masak wis Mbak Yu. Jangan pun. Lopo. Ora ning fried chicken. Enak sik ayam digoreng. Nah, itu. Ya, yang ngono ta. Jenenge ayam ditepungi. Iya, ayo. Sao yuk Mbak Yu? Ayo get sang. Siap. Gini. Mbak Yu, aku mesti Mbak Yu. Stop. Sopo sedih kamu? Manis, wah gue gak bisa nyanyi. Sliramu sopo Cahayu kok ana ing tengah. Oh Pujawati. Lah kuwi sopo? Aku Matili. Tembine. Suming. Namo. Kandung iki wae. Ini Cahayu cedak.
nggih senopati saka Medang Patriaman. Kok kowe ayu temen. Gelem ora melu aku ning Medang Patriaman. Ayo. Ayo tak jak mulih ngewangi ngolong kabel. Ujowati gelem ora tak jak bali. Wong kok ayune kaya ngono. Iki sapa jane wong endi? Mas. Apa cerokan kok aku? Lu mabune masot. Aku pilih Mbak Yumu ke mabuk aja. Aku. Cerokan kaya ngono aku lu ketok. Ujowati ojo mlayu. Kene cedak obat. Kene cedak ojo mlayu wae to. Gelem opo ora tak jak. Bali ana ing Medang Patriaman kono. Ojo mlayu Ujowati. mau. Yo ngalah. Duwe tantrik sitok bae dijak nyambut gawe malah lunga. Repote
Dadi anake wiku desa. Repote dadi anake kiat sangka padepokan desa. Tantrik-tantrik dijak nyambut gawe padha ora gelem. Gelepe nek gawe eneng panganan, eneng poin. Opo Mbah Mudin ya iki. Wis. Lek. Apa melu demo ya? Dene tanggal 20 iki eneng demo gedhen. Wis. Ono-ono wae. Kayak iki bebedak ning alas Patembayat kene kok yo sepi. Biasane ngene iki manuk-manuk wakeh lho. Petang tahun kepungkur arep golek kewan kidang menjangan ning alas Patembayat kene gampang lho. Kewan-kewan apa ya melu demo apa nongkrong ning ndi ya iki mau? Ora ono. Neng ndi? Tantrik sing biasane ngancani yo ora eneng. Kewan-kewan ora eneng. Yo, ya iki kok dingge sarapan para tantrik sing ning Padepokan Patembayat apa iki nang kewan-kewan. Padahal aku mah toprakan ya lali. Dek petang tahun kepungkur do meneh golek kewan alas Patembayat kene iki. Arep ngumpulne wong sak Indonesia wae yo gampang. Apa wis do ngerti poin ki mau? Iki mesti lara pengging Mbah Mudin iki mau. Dadi lek ora ana poine, yo meneh menungso kewan-kewan bae. Rada gelem ngumpul. Lah iki sapa? Kuwi sapa? Aku Asrita saka Padepokan Pucang Sewu. Lah kuwi sapa? Padepokan Pucang Sewu. Aku Suta Legawa, putrane Wiku Jendha sing nguasani alas Patembayat yo alas Jabalakat kene iki. Suta Legawa? Iya. Suta Legawa, kowe ngerti ora? Kakangku ana ngendi? Kakangmu. Iya. Do meneh kakangmu lho aku golek kewan sitok wae ora ana kok. Alas gong liwang lipung iki ora ana apa-apa. Kowe menungso apa ta? Coba tak ndelok. Lah kok ana nek menungso ayune kaya ngene iki? Ya ana wae. Peri Podin ana wae. Aku neng kene goleki kakangku Suta Legawa. Neng kene anane Kakang Suta Legawa ta. Lah kok malah edan kaya ngene. Lho. Kowe iki lho. Kok iso ngarani edan? Kawit aku esuk teko meh bengi iki. Wis bengi ya iki. Iki ora ana apa-apa. Kejaba ujug-ujug dumadaan sliramu teko kene. Aku ki goleki kakangku pengging. Kowe ngerti po ora? Kakangmu lak ya wis gedhe to. Sapa jenengmu Asrita? Iya. Kakangmu lak ya wis gedhe. Engko lek ngelih lak ya mulih dhewe. Bos, aja dipandhake kewan kakangku kuwi. Ancen wis gedhe kok. Ngerti ora? Nek ora tak bablas. Bablas kowe engko lek dipangan macan iki. Lah jaremu ora ana kewan, kok ana macan. Ya mbok menawa ning pojokan delik ning gone penonton kuwi. Ayo. Apa ra kowe macane? Ah mending tak macani dhewe ta ya. Aja edan kowe Suta Legawa. Ora edan ta iki. Ning papan kene ora ana sapa-sapa kejaba aku karo sliramu. Aku neng kene iki goleki kakangku Suta Legawa.
Aku bayang kapan dadi kakang. Mergo ning kene ora ana sapa-sapa kejaba aku karo Siramu. Aja cerak-cerak aku kowe. Nyedak oh. Aja cerak-cerak. Nek ora celak-celak yo piye lek omong-omongan. Kakang, kowe iki nang endi to? Ono ning Kakang Sutolgo. Oh, Kakang, tulung ana aku. Wong ayu udaning wang. Aku ketemu wong edan, Kang. Nyedak oh. Kakang. Nek karo Kakang Sutolgowo. Tulung ana aku, Kang. Wes gawe sengseme ati. Kang. Kakang kowe iki ana ngendi to? Ya, Pak Suryanmu. Apa kowe kira pesake aku, Kang? Wes gawe rontoking manahku cahai. Nyedak omrene tak boyong parang padepokan Patembayar. Nek dhuwur-dhuwur jabalakan kono. Iki mau diceritane piye kok malah ketemu wong edan kaya ngene? Iki wis ora edan lah, iki gandrung. Kowe aja cerak-cerak aku. Iki jenenge Aku gandrung. wegah karo kowe. Kang, Cahai. kakangku pergi ngono ngendi to kowe? Salah atimu. Senajan kakangku ora ono. Ono Kakang Sutolgowo sing bakal ngancani Siramu. Ora mesti aku karo dapurmu. Yen ora terus kowe bakal Aku arep goleki kakangku. ono Kakang Sutolgowo ya iya aku cahai. Aku wegah karo kowe. Manungsa tak boyong ning padepokan Patembayar. Aja cerak-cerak aku wegah karo kowe. Tak kenalke marang ramaku Wiradendra. Wegah. Aku arep goleki kakangku tu kowe. Kowe kok malah ketemu kancaku sing jenenge Pengging wong eno akal. Lah pengging kuwi kakangku. Kudu Aku ki goleki kakangku, tu goleki kowe. tak ngerti ku kancamu jenenge Pengging tukang perkasi. Kakangku iku senopati kok nyolong sambil. Kang, kakang tulung aku, Kang. Ana ne wong Kakang Sutolgowo ya iki aku dhewe Cahayu. Oh ya, aku ki kesel. Kaya sliramu berot-berot ra gelem tak cedhaki. Cara saya kesengsem. Ati. Yo wong ayu pujaning wang. Manungsa. Tak boyong marang Ramaku Wiradendra. Aku ki wegah karo kowe Sutolgowo. Aku ki nang kene goleki kakangku. Lah yen ora ana yo Tulungan aku, Kang. Kakang. sing iso nulungi ning kene mung aku ya iku Kakang Sutolgowo iki. Kang. Kakang. Ayo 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 ayo.
Kakang mbok diganggu sapa kae? Kae pawongan kok duduk. Aku Sutol Dawa. Kok wani? Wani no. Kang ora usah kakean ngomong kan, dek cekelen kae to, Kang. Kepro. Keprok, Kang. Sik, tak tekono. Kowe wis ganggu kakang mbokku, iya, Mbok? Bat. Ora iso. Panku Sutolagawa. Wong toprakan kok ngangge berarti. Ayo. Kang nganggo basa, kang nganggo apa? Karo Pujawati. Ora iso. Kowe wis wani nerata ning papan panggonan kene. Iki alas Patembayat. Yo kawasane Padepokan Patembayat, yo Padepokan Jabalakan. Iki kakang mbokku sing mengku putrane Kiku Iradendra sing mengku daerah kene. Iya, Kang. Aku doyak-oyak kae, Kang. Aku kok ngarep nulungi. Mok kowe ganggu adikku. Aku ya ora trimo. Saiki piye? Sadumuk bathuk sanyari bumi. Kowe wis wani neraca harga tinggi toplakan ya. Kowe wis wani ganggu kakang mbokku. Yo. Yo. Tak rampungane kakang mbok. Sik. Piye karepmu? Tak rampungane. Sadumuk bathuk sanyari bumi. Diomongi kakang mbok. Jare ning buri panggung kowe kene ngajak sambung karo kakang mbok. Tak jajal. Kowe iso pencak ora? Woi, ya. Kakang mbok Pujawati pun dioyak-oyak ajeng diruja meksa dening pawongan menika. Nyuwun maaf. Yang menika terus nangis. Kosek. Ono rembug. Kosek. Ono rembug dirembug. Wis, Kang. Ono masalah ayo kosek. Kosek, sarek. Kowe Sutolagawa. Nggih, Rama. Wis, Kang. Kowe iki paneman kanggo Surita Ledana ning Patembayat. Mbok sing sabar sing sareh. Kosek tak takonane sik. Kosek salah. Sampeyan kuwi saka ngendi? Jenengmu sapa? Papan gunungmu saka ngendi? Mekaten paman. Kula Kang Aran rekan Oke. Joko Pengging. Putrane sapa?
Resi Panjo saka Putang Sewu. Nggih, Paman. Kok ponan Man. Sewu nun sewu, Paman. Kula mboten mangertos. ngatur kongger. Bosek iki mau ngasihno napa kok sudah diceritah ngene iki. Mekaten, Rama. Kula niku nembe bebedak ya, Mbak. Amargi lek ribut boten wonten. Cantrik-cantrik padha nongkrong ning papatan, jak golek kewan boten wonten. Ajeng kula damel jejaran para cantrik teng padepokan. Dilalah kula ijen teng alas Patembayat menika ketemu pawongan ayu menika. Kirose Asita namine Rama. Oh, Niku ijen kula tulung aku ajeng biar Sutorgo. payu lho Rama. Iya, aku percaya kuwi anake Wiku ya, Kang Bagus. Karepmu dhewe. Ngapunten Rama. Liwat KHN ganti warna Rama. ganti warna. Anak buahe Njeng Budi karo Njeng Saryono. Oh, nggih nggih. Sing teng wingking nika to. Oh, yen ana rembug-rembug ora kaya kowe. Siramu anu guntukan, jotosan. Wis ora model nggih Cah Bagus. Mekaten Rama. Pangapun tapi wayu lho nika. Iya, aku ngerti. Bosek, Nduk, Nggih, Rama. lah kowe iki jenengmu sapa, Cah Yu? Kula Asrita bapak saking Padepokan Pucang Sewu. Adikmu? Nggih, Oh, ini usul kula. kula gawa. Nggih Rama. Lan kowe Joko Pengging Arsita. Kadang munom isih ponakane awake dhewe. Oh, mekaten. Iya, mulane kuwi ayo dadi rembug yen ana permasalahan ning kene. Lek padang ana apa? Asline kok Joko Pengging iso tumeka ana ing padepokan kene. Saiki aku tekon kowe Arsita, Dewi Arsita, Nggih. karo kowe Sutalegawa. Nggih. Apa sliramu cara basane cah saiki, cah Patembayat, nggogem Nggih. apa kuwi ada rasa karo Cinta Rama. Oh cinta. Nggih. Kok kaya ngono ya kaya KHN Pangsulu wae. Wah, Kok do ngene-ngene dhewe-dhewe iki ngeten-ngeten. kepiye? Heeh. Ngeten-ngeten sae no Rama. Timbang ngeten-ngeten. Lho, kuwi ana api ana eleke nggih Cak Bagus. Ngoten. Aja digunakake yen kuwi ndeke ane sing Oke, ikan aneh ngoten to. Aja dadi Nggih. gasak. Aniki kan dados sadiki kan ming teng mriki Rama. Oh, ngono ya wis. Nek wis lek kancane ya mboten pareng Rama. Nakal niku. Saiki Romo Mar ngomong. Yen kowe mau karo adikmu jenenge Arsita ya. Pakmu iki lalen sih, Cah Bagus. Kok si awakmu lirak-lirik karo Pengging ana apa Nduk Cahyo? Isin Rama Kakang Mbok Pujawati kirose isin. Bosek Nduk. Dadi wong aja isin, padang arep ya padang buri. Aja muning buri dodo-dodokan akhire jo. Joko Pengging, Loh, apa seliramu kuwi ya ada rasa karo Mbak Yu? sakderengipun kula amit sewu bilih. Dipun utus
sekalian Rama ingkang angka sepindhah pados ngupadi tiyang ingkang badhe sagah yasa candhi saking sinuwun kakeh pigatan kagem pisungsun Ratu Kawula Dyah Pramudyawardhani ingkang angka kalih menika ugi dipun utus pados jago wiring kuning ingkang saperlu ngunduraken mengsah wonten ing kedaton Medang Matriaman menika amargi nalikanipun sinuwun kakeh pigatan wonten salah satunggaling pawongan boten sanes nuninggih Prabu Balaputra Dewa menika kecabrang wonten ing Medang Matriaman pramila kula dipun utus pados jago wiring kuning kagem ngunduraken mengsah wadyabala Prabu Balaputra menika. Oh, jadi utasan ratan. Nggih, paman resi. Yo, yen ngono kowe Sutalegawa Nuninggih Rama. bantunen adimu Lenang Joko Pengging sing minangka duta saka Rakyat Pigatan bubar bangun Candi Mahayana kanggo Sanggar Pamujan ngono bayaku dadi pigatan. Bangun Sanggar Pamujan. Oh, oleh Nggih niku pun pendamelan kula. yo. Mulane kowe kabeh padha prayitna ngati-ati lan kowe Sutalegawa Nuninggih Rama. tak jaluk kowe pasak diantu karo Joko Pengging siramu bakal tak paringi arupa cemeti ilat naga. Niku cemetine Mbah Sembret nika napa seneng? Beda Oh benten. yen cemetine Mbah Sembret kuwi cemeti mung nggo iso medhote wong katresnan. Nggih. Penggoda hati Nggih. aja pisan-pisan kowe sowane omahe tumiran Sembret ya. Nggih, lah cemetine Sabar to. oh nggih. Cemetine sabar. Iki nggih. Cemetine beda to karo cemetine Kang Sembret. Kadose benten Rama, tapi niku wae sing ngelumpi Mbah Sembret niku. Mulane aku mung pesen Nggih. enggal nomponten nggih. Kula tampi Rama. Iki cemeti ilat naga. Cemeti Lat Naga kula tampi Rama. Paribasan tak sebagai gunung bakar gunduk segara bakal asap. Iki karo ora gampang era anakku. Niku napa mawon? Terang mawon mungkin Iki lenga tolo. Oh minyak tolo. Iki mah kowe mampir ngene iki tumiran Sembret. Nggih. Khasiatane jare sing wong lagi kapedetan katresnan jarene lho. Nggih. Wong pakmu iki yo suwe ora dolanan lenga. Ngaten. Iki bakal tak iku marang diramu bakal nambah kasetyatamu senjata ora mempan marang awakmu. Ngono ya ngger semprayitna hati-hati. Nggih, matur suwun Rama. Bakal kula gunakake kagem ngrampungi pakaryan saking sinten wau Suwun Prabu Rakyat Pigatan. Bakal kula damel ngrampungi mungkin nek pun kula rampungi iki kula damel nyeblak arsitan asal. Oh iya engko gampang. Mungkin Gambar nggih. iki ya. Nggih, nggih. Oh, nggih. Lan kowe rakyat Pengging Nggih. sliramu bakal tameng waja. Iki kowe men sarwaing senjata marang sliramu. Nuwun. Nggih. Tak jaluk sing prayitna ngati-ati kowe sak loron. Nggih.
jenenge wakmu enggal budhalo nanging iki ya kudu dipadhangi sisan Nggih. yen awakmu jarine cah-cah saya ada hati karo adikmu Asrita. Asrita Asrita. Asrita lan kowe Joko Pengging yen sliramu arep seneng karo Pujiwati apa kowe ya seneng Nduk? Asline iki seneng Kakang Mbok. Oh, oh isin ya wis. Yen ngono tambah Tony. Ono do rembukan Prayitno. Kok arep pernikahan lho iki. Bersinarian berarti to. Jilat-jilat. Oke. Nggih. Ono tangae wektu ya. Atau sembah nuwun 12 mawon kan 12. sampun Pak. Wah, Boten pamitan. panan begini. Aku belum pamit. Mau tak bantu Mas Asrita. Iya, kita kalau pamit. Kang Mas pamit sik ya. Tak rampungi gawean. Pun rambut dereng iki jane kuwi nggih nggih pun sik ya. Bisa ada